wong nikah umurnya sudah wis pas iku wis gak cilik-cilik jire bau kencur, bau cur gak jelas nikah. Umur 20, wong lanang umur 20 gak pelunga-pelungu. Tapi lek wong wedok, lek umur 20 wis plerak-plerok. Iku bedane. Maksudnya nopo? Wong saiki, bocah saiki umur 20 niku gak kaya bocah kanak-kanak. Tapi niki wis gak trimo 20, 23. Ben diwalik-walik dhewe, wis pokoke siap sembarang kalire. Nggih. Ngene iki para hadirin ingkang kawula mulyani. Lah ya apa wong kula niki senenge mboten karu-karuan. Nggih, tak turuti. Sebab bagi saya itu permintaan yang bagus. Berarti dalam benak barok itu akan mendampingi Lisa selama hidupnya diliputi dengan kemisraan.